Mbegek-ugek sadulita mel-mel dule. Nala Gareng. Petruk Bagong dule. Ayo mlumpuk rene. Mlumpuk ning kene dule. Aku wis kat mang ning kene apa? Pokoke iki aku panggah siap. Rama ning kene, aku yo panggah ning kene. Iya, Dwi. Kepenakno anggonmu. Istirahat ning kono, lingguh yo oleh. Ngadeg yo oleh, Dwi. Petruk piye, Dwi? Lah, aku ki wis panggah. Mening-mening wae mo. Panggah mening, sing panggah mening sekelining. Ya. Bagong siap. Aku wis siap pat mang, pokoke sing penting ki aku wis kabeh tak tandangi. Pakaryan wis siap mari. Ora mek guru separo ning kabeh wis tak garap kabeh mo. Ayo, ya. Syukur alhamdulillah. Yen wis digarap kabeh. Wis dikerjakne kabeh. Dalane sing bolong-bolong wis tok tembeli Petro. Gareng Bagong. Wah, wis mo. Beres. Sing bolong-bolong ding wis tak tembel karo sing jenenge pasir campur karo semen mo. Tak cor. Kabeh wong-wong padha sarujuk, wong kabeh padha ngajungi jempol. Wah, kuwi tenanan lho mo. Iya. Iki amarga ya urung ana tanda-tanda arep diperbaiki. Ayo, sabar. Senajan to dalane ya nek sing bolong, nek sing joglang. Keto sebagai masyarakat. Yo. Piye-piye ditembel titik mboko titik ben lancar kanca-kanca sing liwat dalan kono kuwi mau dule. Prayo ngono to, Gong. Sama wis. Pokoke aja kuartir. Iki aku wis ngerahake kanca-kanca nom-noman. Lah piye lho, ya? Lek awake dhewe tancut tali wanda ya lho. Ka sapa neh sing arep nembel, arep ngenteni ya suwi. Sing tukang nembel sapa neh ora cah-cah ngene-ngene iki. Iya. Kuwi apik banget to, Lek. Duwe ide sing luar biasa. Ya tak golek-golekne ya piye-piye. Wong sing liwat kono ya ra ketang-ketang nyemplungi kerdus, wedhuse ditaleni, kerduse diseni ngono lho, Ma. Iya. Apik kuwi dule. Bagus lan mening. Ngenteni kira-kira ya prayo suwi. Lah iya. Aku iki ya gumun. Pirang-pirangane kuwi iki panggah bolong yen yo panggah nggen kono kuwi lho, Mo. Wis pirang taun ae. Ketaun pokoke suwi. Aku tau nggih konten carane nembel iki piye sing apik. Kuwi iki wis tak lebokne ning YouTube biyen. Lah iya, Dimbian kan ya tau nyuting to, Kang Gareng. Iya. Aku ya ora lali lho, Dur, kuwi jek enek anune. Jek enek datane ning YouTube enek kuwi carane. Lah iya. Iki jek diperbarui lagi lho, ora apa-apa, mening malan. Ayo. Dole.
Wis kuwi wis mari sok neh di gawe sing luwih apik meneh ngendi-endi dalan sing bolong-bolong. Ayo diupakara digawe apik gen wong sing liwat kuwi lancar perjalanane. Ora ana bikakala. Kadang kala mangsa kuwi hindari dalan bolong. Lah kok ngarep enek montor liwat. Iso kedandapan barang dule. Lah iya. Ya kuwi lho, selain kita itu sebagai makhluk sosial. Ya paling tidak ki ora ketang dibuntuti gawe golek sumbangan wong liwat. Ora dadi soal, sing penting lancar, ya lho. Ayo. Enek jadwal neh ngendi dule. Wis iki pokoke terus mo goleki dalan bolong-bolong. Dalan berlubang. Digawe apik. Enteni ya suwi ya lho. Ora teko-teko. Ora wong-wong sekitar kene sing duwe pemikiran sing apik. Ora mungkin iso kalaksanan sing kaya ngono-ngono kuwi mo. Ayo. Kowe jan tak acungi jempol tenan lho le. Duwe pemikiran sing kaya mangkono. Lah iya. Ora bocah-bocah ngene iki terus apa neh lho, ayo. Wis apik. Mending aku setuju banget karo iguh partikelmu karo pamikiranmu sing wis mok jalanke kuwi mang dule. Lah iya. Jan top tenan wis to. Ora ndang-ndang di kerjake kuwi wis isine mek gore emosi, nyalahne kono, nyalahne kene ya ora tepak. Pokoke ndang cak-cek, ndang ditandangi, ngono to, Mo? Ayo. Apik banget kuwi dole. Ya senajan to ana kemacetan sedhela. Dikarenakan dalane didandani kuwi mau. Ayo ditambel, Mo. Ya bocah-bocah kene iki aku jan seneng banget. Aku jan sangat sarujuk. Jenenge ya kangge kelancaran, kangge keselamatan. Dalane bolong ki kan ya jan tenan. Kalau mangsa ki iso pegel, Mo. Dikira banyu tibae joglangan lho. Lah iya. Petro Gareng Bagong. Apa, ya wis. Lek wis mok kerjaake sok ning endi neh iki lek mbangun. Lek nembel seno. Goleki dalan sing rada apa ke digoleki dalan-dalan sing bolong-bolong sing sekirane iki nemen. Lah mek gripis-gripis ngene ora mo. Ayo. Ya wis nek mangkono selamat kangge para punakawan, kangge para bocah-bocahmu, kangge para kanca-kanca sing peduli karo dalan sing bolong-bolong kuwi mang utawa dalan sing ora layak. Ayo. Biyen lho ya akeh sing padha ngresula ning batine mau dalan ora dandan-dandani pirang-pirangane taun. Padahal ya wis kepara pirang taun kat kae. Ayo. Wis ora usah padha nyalahne sapa-sapa. Sing penting ndang ditandangi, ndang mari terus akhire padha seneng. Seneng sing liwat.
Ya to, Mang. Ayo. Lancar dole. Wis. Ngono ae dole aku tak istirahat dhisik. Kono jejagongan antarane Garing Petro lan Bagong. Aku ya jane iki arep anu repot mau. Ayo. Aku yo ngono kok iki Mang ngene. Mbokmu Dewa Mang kon mapak. Wah, lagi aku piye iki? Anu Tur, awakmu melu aku Tur. Melu kowe Gong. Ya. Ya wis, manut aku.